Bismillahirrahmanirrahim. Halaman kira ya. Ilmu ajizati wa afdalul khalqi ilmu ajizati ini. Ayo ilmu ajizati. Hah? Kalau dua aja. Mungkin sini kalau tinggal itu. Sama sebenarnya. Kalau lu sallallahu alaihi halaman 39 kan tanazzalah sapa Allah niku duwe naton rong garis jalawah qalu jalawah tanazzalah sapa Allah taala tujuan ayu pola iku lek sarae an ayu nala alun iki sing ngetik kira-kira perkiraan kula niki ngetik an ayu nala saking yen to den perkoleh diperkoleh apa syai'un suci lam yakun kang ora ono sapa Allah iku arodan sa'atem sapa Allah aku ing paring syai' sesuatu yang dia dikehendaki Allah diparingi tidak mungkin kita raih, paham? Itu ayu pola tapi ayu nala la'alahu ayunalan soalnya ini sarai kitab Jawab Tauhid sing kitab Tuhfah sarai Imam Bajuri itu mengatakan an ayunalan. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Qaulul wal anbiya ya launahu fil fadli wa afdaluhum tayyibul utamane anbiya iku ulul azmi nabi ulul azmi wa hum utawi ulul azmi iku Ibrahim nabi Ibrahim alaihi salam wa Isa nabi Isa wa Muhammad wa Musa nabi Musa wa Nuh nabi Nuh summa baqiyatur rusuli nuri sakerine pira-pira summa baqiyatur rusuli nuri sakerine pira-pira utusan wasailul anbiya lan sakerine pira-pira nabi ma'atat bilibadihim sertane mutamaaken ma'atafil batin sertane mutamaaken sebagian ambiya ala batin mengatasi sebagian kang wene qala dawuh sapa Gusti Allah taala tilkar rusulu fadlna ba'dhum ala ba'd tilkar rusulu ta mengkono-kono utusan iku fadlna mutamaaken sapa ingsun Allah iku fadlna mutamaaken sapa ingsun Allah ba'dhum ing sebagian ar-rusul ala batin ing atase sebagian kang meneh. Jadi bertingkat-tingkat usul itu. Kalau ba'dahu ai ba'dal anbiya. Jadi sehingga usah-usih pira-pira nabi. Kalau malaikatun bil fadli. Ai malaikatullah tegese malaikat Gusti Allah. Ai malaikatullah tegese malaikat Gusti Allah bil fadli kang anduweni kautamaan. Kamar babatul malaikat mengko utawi martabating malaikat iku tali ngiring-ngiringi apa martabatul malaikat martabatul anbiya ing martabate pira-pira nabi setelah nabi malaikat ala itlaqi ing atase mutlak wala dalam iki tentang tepi ing atase ikhlas tingkat-tingkatan iki wala dalam tepi ing atase tingkat-tingkatan jumhurul asy'ariyah utawi akeh-akeh ulama asy'ariyah. Jadi para nabi sing utama niku ulul azmi. Terus nabi-nabi yang lain. Terus kan isore niku bermalaikat. Cuma dadi dhewe ulama asy'ariyah. Ulama asy'ariyah, akeh-akeh ulama asy'ariyah. Qalu hadza wa qauman. Qauman itu maksudnya sapa mengat Maturidiyah di samping ulama Maturidiyah. Qaulul fadl bainal fariqaini ing dalem antarané pantang loro. Pantang loro al-anbiya rupane pantang pira-pira nabi wal malaikat. Lan pantang malaikat. Faqalu mongko perlu dawuh sapa kaum niku acara Maturidiyah al-anbiya utawi pira-pira nabi iku afdalu luwih utama min ru'usail malaikati saking pira-pira pemimpin malaikat.
Jibril kaya Jibril, wa Mikail kaya Sayyidina Mikail alaihi wassalam. Wa rusul malaikati utai pira-pira pemimpin malaikat iku afdhalu luwih utama min awamil basyari saking wong awame manungsa. Wahum utawi malaikat, wahum utawi sinten min awamil basyari saking manungsa, min awamil basyari wahum auliyaullah, wahum auliyauhu. Min awamil basyari wahum auliyauhu, wahum utawi awamil basyar maksudnya iku auliyauhu, piro-piro kekasih Gusti Allah Ta'ala. Contohnya Abi Bakrin, mata Abi Bakrin ini sahabat Abu Bakar, wa Umar Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Wa haula'i auliya wa haula'i auliya wa haula'i auliya utai mengkono kekasih Gusti Allah min awamil basar saking umume manungsa iku afdhalul utama min awamil malaikati saking awame wong malaikat pun malaikat sing disebut pemimpin. Kum utawi awal malaikat, maksudnya awal malaikat iku wairul usaihim saliyane boro-boro pemimpine malaikat. Contohnya apa kakamalatul arsi kaya malaikat kang mikul aras, kaya malaikat kang apa kang gawa aras, jadi urutane pemimpin malaikat iku luwih utama dibanding para kekasih Gusti Allah. Sayyidina Bakar bin Umar. Sayyidina Bakar iku luwih utama dibanding malaikat sing biasa-biasa. Iku nek matobidane. Nek madzhab Asy'ariyah kan pokoknya malaikat awal ikhlas sak ngisore para nabi. Jadi manusia sing dudu nabi iku sak ngisore malaikat. Qauluhu wa ba'du kullin mubtada itu dadi mubtada. Aibat dukulen tegese sebagian saben-saben suci minal anbiya wal malaikat. Qalu ba'du maqulun itu dadi maqul muqaddamun kang didinakan. Qalu qad yaqulu khabaran itu dadi khabar. Pemana utai manane nazar bapak dukulen utawi sebagian saben-saben siji minal anbiya kanging program wal malaikati iku qad dulu rekan mengguli sapa badurun sebagian kulen al-akhara kang meneh paru saul malaikat mengkontai pira-pira pemimpin malaikat iku abdul utama min awamil malaikat tinimbang saking awamil malaikat. Wa kallan wa mengkono ulul azmi nabi kang dari ulul azmi min wali tinimbang saking saliyane nabi kang saliyane ulul azmi. Wa rusulu ta'i rusule waqtul utama minal anbiya saking beberapa nabi wa hadza kaya mungkin sak terusi. Qalu bil mu'jizati uyitu takarruma wa ismatul bari kullin kutima. Bil mu'jizati lawan beberapa mukjizat. Bil mu'jizati lawan beberapa mukjizat uyitu dan kuatakan sapa para rusul dikuatkan bil mukjizat lan beberapa mukjizat. Akaruman krono begini akaruman krono dadi kenugrahan wa ismatul bari utawi pangertsane Gusti Allah kang ndadekaken makhluk kang mau ndadekaken likulin maring saben-saben siji minal anbiya iku kutima dan pasti apa ismatul bari
Arep maksum para nabi para rasul iku maksum. Kalau bil mukjizat wal mukjizat iku amrun perkara kholipun kang mulayani lil adati maring pengadatan. Yang haru kang pertelo apa amrun korek alamut gairi salati ing atase wong kang ngaku-ngaku dadi rasul sing bener ngakune bener awil nubuwati utawa kenabian ala wajib ing atase dalan yuk jizukan ngapesaken apa wajib kang ngapesaken apa wajib al-mungkirina ing pira-pira wong kang ingkar ngapesaken anilitiani saking bisa nekaaken dimisli lawan sepadane amrin khaliqin contohnya kang filakil bahri koyo sigare nopo lautan li Musa terdiri Nabi Musa zaman Nabi Musa niku era jaya-jaya ini dukun-dukun tukang sihir hebat-hebat tukang sihir ini. Makanya mukjizat Nabi Musa niku ora iso ditandingi tukang sihir. Tukang sihir iso nyihir ketoke koyo ulo yang kira. Nabi Musa pangkate dadi ulo kabeh dipangan. Apa ulo sing sihir niku dawene tukang sihir sing rekod dhewe tukang sihir dipangan ulane Nabi Musa. Ora iso balas. Ora iso nggo ulo sing ngoten iki. Tukang sihir koyo apa ibade ora iso lautan di apa digital sekarang ini melaku jajal sampai ngomongin dukun tak Indonesia bisa berarti serasa gede-gede laut samudra kidul itu yang nanti Suramadu itu jajal penyigal terus di melaku apa kali bisa kang pelakil bahri kayak ini zaman Nabi Isa ini ku akeh maju-majunya ilmu pertabiban makanya mukjizat Nabi Isa mukjizat itu murid mau wong kalau gawe weruh wong sing asli wuto sejak kecil sejak bayi lahir buta itu Nabi Isa mukjizatnya iso digawe weruh padahal wuto sejak bayi itu gak iso tabib cerdas-cerdasnya dokter siapa kan iso belajar yang bayi wis asli besar tak bakal iso cuman kon murid wong mbok pinter-pinter kaya apa dokter gak bakal iso kan itu jenenge mukjizat sing yo jizu al-mungkirin anil-ityani bimisli karena berilmai koyo napa jenenge metune apa kok nyumberi banyu dibeli asabi saking antara yang biro-biro izin diisikan dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam pokoknya sing aneh-aneh sing gak iso ditiru sing mukjizat kanggo ning para rasul kalau itu ayat dalam kecil muatakan ing rasul ing anbiya sapa Allah biha kelawan mukjizat fahiyah mengkau ta'i mukjizat iku bimanzilati qaulillah madani dawuhe Gusti Allah Ta'ala madani dawuhe Gusti Allah Ta'ala sedekah abdi bima yuballighani sedekah bener sapa abdi Gusti Allah kawula ingsun rusul bima ing dalem perkara yuballighu kang nekakaken sapa abdi ing ane saking ingsun dadi nasihat iku perkara Gusti Allah dawuh bener kawula puniki dengan segala apa yang disampaikan. Kalau takaruman etapadulan dan kenugrahan wa ihsanan oleh yang bagus Gusti Allah. Ihsanan ay min Allah. Kalau wa ismatul bari wal bari utai manane lafaz al bari iku makna utai manane al bari. Iku al khaliqu zat kang dadi asen. Minal apa jenenge minal bari mahmuzulami kang mahmuslam rupa huruf hamzah lam fi'ile qala Allah ta'ala walladzil wallahu khaliqul baril musawwir wa Allah wa pangeran itu Allah al khaliqu kang dadiaken al baril dadiaken al musawwir kang gawe rupa
al-hasyar kulin minal anbiya sangi biro-biro nabi hatman utima diwujubi ayat tasifu utima apa hatman dan mutiliati utima namun diwujubi ayat tasifu karena wajib yang berkesimatan sepo anbiya bil amanah lawan sifat amanah. Karena nabi-nabi itu sifat amanah dan mesti untuk ismat sama Gusti Allah maksum wa khusus. Jadi berdoa ya, jadi sifat amanah itu seperti karo maksum ini. Wa khusus dan tertentuakan wa khusus dan tertentu dikhususaken sapa khairul khalqi. Kanjeng Nabi Muhammad kang dadi luwih bagus-bagus makhluk. Kanjeng Nabi Muhammad kang dadi luwih bagus-bagus makhluk. Di angkot tamama kelawan yento teman-teman nyempurnaaken kelawan yento teman-teman nyempurnaaken kelawan yento teman-teman nyempurnaaken sapa robuna baca temanani sapa robuna pangeran kita nyempurnaaken bihi kelawan khairul khalqi bihi kelawan khairul khalqi al jami'a ing sakabehane para nabi menjadi penyempurna seluruh nabi wa amana lan apa jenenge wa amamalan gawe umum sapa robuna gawe umum sapa robuna bisa tahu ing apa kerosulane kan khairul khalqi ing kerosulane khairul khalqi umum ora khusus ing kelompok-kelompok tertentu fasyar'uhu mengkotai syariate kok aturane jadi syar'un adil amilah itu maknanya bodoh agama syar'un adil amilah cuma syariat bukan digunakan istilah asli ya bodoh mawon tapi digunakan istilah untuk hukum-hukum fikih itu jadi syariat. Ini paket. Ini paket. Apa jenenge fasyar'uhu mongko utawi agama Kanjeng Nabi iku lain sahu ora den nasakh ora den ganti ora disalin apa syar'uhu bilwiri kelawan agamane kelawan sakliyane syar'uhu. Jadi syariatnya tidak akan diganti hatta zaman yunsahu hatta zaman sehingga diganti atau dihilang sehingga dihilangi apa zaman hatta zaman sehingga dihilangi apa zaman yunsahu tegese dihilangi apa zaman sehingga habis zaman sampai kiamat bakal diganti. Lawan nasbuhu utawi gantine oleh ganti syar'uhu wa nasbuhu utawi oleh ganti syar'uhu bisyar'i ghairihi ing akumune sakliane khairul khalqi iku waqt tumibo itu terjadi nyoto terjadi tumibo itu dudu jatuh loh ya berarti jatuh waqt tumibo terjadi makanya basul masail waqiyah juga ini basul masail membahas sesuatu yang terjadi kan kadang sing dibahas sesuatu yang belum terjadi atau konsep fikih. Nah, sing terjadi kasus yang terjadi disebut basul masail waqiyah waqt bisa diberi ing syara'il liyane khairul khalqi hatman lawan mesti. Jadi syariat Kanjeng Nabi niku krono Kanjeng Nabi dari penyempurnaan Nabi niku gak bakal diganti meneh wis sak teruse. Tapi syariat Kanjeng Nabi niku menggantikan syariat terdahulu. Paham deh? Bahasa saya wis gak bakal diganti. Makanya besok Nabi Isa mudhun ning bumi niku orang nganggo syariat Injil tapi nganggo syariat Kanjeng Nabi. adalah ngasorakan hukum ngasorakan sapa Allah Gusti Allah man ing wong mana akan nyegah sapa man lagu maren niku
nasbuhu bi syar'i ghairihi itu. Sing gak nganggep syariat Kanjeng Nabi tidak menasah syariat liyane. Nek gak menasah berarti ini gak apa-apa nganggo syariat liyane. Wanas khoba di syar'ihi bil ba'di hadis. Wanas khoba di syar'ihi wa ajiz lan menang nawa sapa sira. Boleh yakinilah boleh ajiz lan menang nawa sapa sira nas khoba di syar'ihi. Nyaline utawa gantine sebagian syariat Kanjeng Nabi bil ba'di sebagian kang meneh. Jadi ada syariat produk-produk syariat Kanjeng Nabi tapi diganti dengan yang lain itu boleh. Manas obat syar'i bil ba'di ajis wa ma lan ora ono sida ing dalam mengkono wenang ing dalam mengkono wenange nas obat syar'i bil ba'di lahu min ghadin ora ono pamalan ora ono iku bida ing dalam mengkono napa jenenge nas obat syar'i bil ba'di to ajis nasobat di syari pribadi menggotin utawi nyudo atau cacat lahu keduene ba'dun kang den salin ba'dun al mansukh. Jadi ketika hukum diganti tapi foto-foto syariat Kanjeng Nabi itu tidak berarti diganti itu cacat. Ini memang kersane Gusti Allah katanya contohnya apa? Bisa Kanjeng Nabi sholat madhep Baitul Maqdis. Itu syariat Kanjeng Nabi bisa, tapi wis diganti terus madhep Ka'bah. Orang berarti bisa kok cacat, zaman bisa ora, tapi kabeh enak hikmah. Wala ini ajis wa maqila lahu min ghadi. Qaulu qussa bil bina'i lawan dan mabni'akan lil maquli mari maqul. Lil maquli mari maqul apa khairul khalqi maksudnya Sayyidina Muhammadun sallallahu alaihi wasallam angkot tamama khotama menyempurnakan itu mesti khotama terus mengkasih menyempurnakan nabi-nabi itu mesti mengkasih di lawan bihi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau al-jami al-jami al-anbiya itu sekabian itu nabi. Qala dawuh sapa Allah taala walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin walakin tetapi nek ana sapa Kanjeng Nabi Muhammad maka Muhammadun aba ahadin wa rijalikum walakin Rasulullah tapi ana sapa Kanjeng Nabi Muhammad iku Rasulullah utusan Gusti Allah wa khataman nabiyyin lan pamungkase pira-pira nabi kalau Rabbuna birrabbi dan musyrafah fa'il utama itu jadi fa'il pertama utama maksudnya menyempurnakan sapa Rabbina menyempurnakan sapa Rabbuna bi lawan Gusti Nabi sallallahu alaihi wasallam jami'al anbiya yang sekabiane pira nabi wal mursalinan pira utusan para nabi yang perkara nabi mujud pada dalam saksi Gusti Nabi sallallahu alaihi wasallam wa nuzulu Isa. Nah, jadi kayak nabi kok besok enak Nabi Isa akhir zaman ini wa nuzulu Isa utawi temurune Nabi Isa alaihissalam qurba yaumil qiyamati ing dalem pareke dina kiamat iku yaku ana sapa Nabi Isa iku hakiman ngukumi wong kang ngukumi di syariat Sayyidina Muhammadin lawan syariat Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fahwa mengkau lagi Nabi Isa iku min umati saking dadi umat Kanjeng Nabi. Hebat kan? Umat Kanjeng Nabi itu nabi-nabi. Enak nabi-nabi. Malah-malah yang kita terangnya itu syarat termasuk mulyanya umat Kanjeng Nabi itu ditutup nganggo nabi, dimulai dengan nabi, ditutup nganggo nabi.
itu ditutup Nabi Isa alaihissalam. Wa amma mati kata ailah jamil mukallafin kesimare sekaliane boro mukallaf minal jin saking bangsa jin wal insi lan bangsa manungsa wa kadza lan kaya mengkono-mengkono ila jamil mukallafin Pakadara kaya mengkono-mengkono ila jamil mukallafin. Bu Isa dan utus sapa Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ila malaikati maring bangsa malaikat. Jadi bukan hanya nabi kita, Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi itu bukan hanya milik para jin dan manusia, bukan hanya rasul jin dan manusia, tapi milik rasul para malaikat. Tapi bisa itu bisa tasrifin kelawan ngutus krono kanggo muliakan malaikat dari umat Kanjeng Nabi akhirnya kan paling mulia dengan menjadi umat Kanjeng Nabi akhirnya jadi mulia kama kaya pendapat kamu talimah itu aswaku kang luwih sahih kira-kira bisa Kanjeng Nabi itu dibagi loro. Ini bisa Kanjeng Nabi dibagi loro. Bisa taklif, bisa apa? Tasrif. Nek bisa taklif, jadi kerasulan sing membawa taklif, niku kanggone jin menungso. Nek kanggone malaikat bisa jenenge bisa apa? Tasrif. Akhirnya malaikat dengan menjadi umat Kanjeng Nabi semakin mulia derajatnya. Ini sedikit tasbih. Malah cara ulama ini bukan kami. Termasuk Kanjeng Nabi itu diutus untuk para apa? Ini loh, jamadat. Jamadat itu sing makhluk sing gak hidup. Ya padha bisa tasbih. Itu taklif. Sing taklif itu awake dhewe. Untuk jin menungso, enak tuntutan, dan sholat, dan poso saderusé. Fasya'uhu. Nek malaikat apa ini sing ditaklif? Malaikat itu nopo? Selama mungkin maksiat ini kan. Kullu fasya'uhu la yunsahu la yazalu. Ora gingsir sapa apa syar'uhu syariat Kanjeng Nabi. La yurfa'u tegese ora den angkat, ora den ilangi apa syar'uhu. Wal muradu kang den karawaken maksudnya ora diganti, ora disalehke iku layan iku ora pegot apa ta'alluqu paper kene syar'uhu tuntutane syar'uhu hubungane syar'uhu bil mukallafin lawan boro-boro mukallaf. Jadi tidak terputus selama mukallaf yo kena tuntutan syar'i. Bil mukallafin sampai wong niku salat itu wajib sampai ning kene dibahas. Gak iso ngadeg karo nunggu tetep selama mukallaf. Gak iso nunggu karo turun miring. Gak iso yo karo rumah. Karo rumah iki durung iso yo cukup kedep-kedep iki kan. Kedep-kedep sik gak iso. Wis cukup ning ati, salate ning ati tok. Lho niku pokoke iki mukallaf apa akale iki enak yo tetep wajib syariat. Kalau bihari minasyar'i sanging biro-biro syariat wala yuskalulan orang dan muskilakan angguralika sanging mengkono-mengkono niku naltor menapa layun saku bihari oporoful jizyati ngilangi jizyah niku pajak kanggo wong non-muslim di ayam Isa yang dalam piro-piro mongsone Nabi Isa besok akhir zaman alaihi salam di annaha krono setuhune jizyah lho nek syariat kan tidak disualih gak dinasah tak lawase tapi kenapa disik zaman Kanjeng Nabi enek jizyah zaman besok Nabi Isa kok Nabi Isa tidak memperlakukan jizyah. Oh ini jawabannya. Ya nah kalau hukum jizyah, ya nah kalau jizyah, iku mubayyatun kang den batesi
masa berlaku ini loh, kan dibatasi masa berlaku hukum jizyah, masa berlaku hukum jizyah, ilan nuzulihim tumeko temurune Nabi Isa, tumeko temurune Nabi Isa alaihi salam. Jadi jizyah itu memang syariat yang Nabi jizyah itu berlaku sampai temurune Nabi Isa. Bahasa Nabi Isa wis gak enek ya. Jadi memang masa berlaku hukum itu. Jadi orang berarti di nasab kama kaya keterangan akhbarkan oleh akhbar di lawan ma sopan Nabi ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam, sopan Nabi ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kok enek wong itu berdua ning pondok pesantren terus lama-lama kok kene terus mayu alaihi salam hatta zaman min sahu, hatta zaman min sahu, hatta zaman sehingga utawi zaman iku yuzalu dan ilang apa zaman wa yurfa'ulan dan angkat apa zaman. Kapan angkat zaman itu di kuduri yaumil kiamat, kelawan tu mekane dina kiamat, kelawan tu mekane dina kiamat, di kuduri yaumil kiamat, kelawan tu mekane dina kiamat. Qauluhu wanas kubu ainasku syar'i, tegese oleh nyalin syariat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di syariat ini maring syariat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bayane min syara'il anbiya'i. Nyatane pira-pira syariat pira-pira nabi, agamane pira-pira nabi, al-mutaqad biminakan mustinin. Qaulu waqaf tumiku ay kasiran tegese kelawan akeh. Hatman kelawan mesti, hatman kelawan mesti. Zaman contohnya zaman syariat Nabi Musa, nopo nek kena najis sampai kelambine pakaiane kena najis. Niku cara milih hujan ini orang dicuci nganggo rinso, nganggo banyu. Tapi kudu diketok kelambine. Kalau ketok ora iso rasa. Ya kan diganti, hukum itu sudah diganti. Alhamdulillah jadi enteng syariat Nabi, cukup dicuci sebenarnya hilang apa bau, rasa, terus apa aroma, beres. Itu sebenarnya nyawin, akeh sebenarnya. Tobat zaman Nabi Musa kon mata ini, jadi melakukan dosa yang apa ya, ijel, nyembelih bedet, tobat itu apa pakai, orang cukup istighfar. Alhamdulillah saya hari Nabi istighfar. Banyak beristighfar, ngaku salah, bisa berdoa Allah. Kan enak. Itu jenis ganti syariat. Apa jenis syariat ambil mutaqad ini merupakan hatman bi Ismail Muslim. Kelawan sepakat beberapa Muslim. Allah apa ada di sini bahkan surah Allah. Alhamdulillah ing ino asor koluman lahu kaulah man lahu maksudnya lahu nas kau dari sini. Lepas nyaline syariat yang Nabi Allah turunkan yang betul. Kalau mana nyegah sopeman, sopo sing menganggap syariat yang Nabi itu tidak menggantikan. Yaitu dengan Yahudi sangat golongan yang Yahudi, makanya kan berlaku Islam. Wanasoron berlaku Nasoro. Kalau wanasobat di syari'i, ay Allah itu kese perkara sahabat akan tetap hukumah alabi. Bidalil kelawan dalil ala dikisi hukum sabadakan tetap apa ala bidalil kelawan dalil utama dingin kang dingini kalau bilbadi ay ala dikisi perkara sabadakan tetap apa ala bidalil kelawan dalil mutaakhirin kang heri. Oh berarti maknanya ngaten keliru. Wanas khobat di syarikat lain satu ini wanas khobat di wa ajis nas khobat di syarikat yang nyaline orang oleh nyalin ing nyaline gandine sebagian syariat Kanjeng Nabi. Dulu niku sing kodim nggih malah iki. Oh iya bener. Bener kan itu. Bae niku dadi napa? Dadi bak takbiyah. Soalnya kan bae iso dadi bak. Iki di mana nih loro kena tapi nek delok sarai dimaksud makane bener mau lalu ajis kaget negesi meyakini sapa sira jawazahu ing penani
jawazahu menangi nas khobar di syar'ihi bil ba'di wa nas bil ba'di Allah di sisi dia kalau mana ni kita nyaline apa oleh misalnya nyaline sebagian saya kata ini terus bil ba'di ing apa kelawan ing bil ba'di ing bil ba'di oh ya benar ya bil ba'di ing apa dia benar oh kok benar ya malah keliru gitu ya ba'du niku sing dadi nasih ba'du sing dadi nasih jadi maknanya dibalik itu juga tak dia ba'du niku sing nasih berarti ngaten bil ba'di kelawan sebagian lawan astobat di syar'i dan saline sebagian saya dengan tak sesuai ini syar'i kok maksudnya nah kalau tertib-tertiban ya iso ae digawe bae batas dia sing dhuwur soalnya kan ngono ya nggih kalau ajis kaget risi niatin masuk Jawa yang menani naskobat di syar'i bil ba'di wakat wakalan teman-teman tuli apa naskobat di syar'i bil ba'di kasih kawan akeh wami berarti dalam itu setengah saking mengkonon naskobat di syar'i bil ba'di naskus istiqbali baitul maqdis utawi ganti menyalin hukum madhep baitul maqdis disolatin alikane sholat asal kang tetep disunati kelawan dalil sunnah yang dinabi istiqbalil kiblati kelawan diganti istiqbalil kiblati kelawan disunati niku ta'alluq ing asabit tetep wae disunati kelawan dalil sunnah hadis lebih ganti istiqbalil kiblati ini ta'alluq ing nasku istiqbalil kiblati dan ganti kelawan madhep Ka'bah istiqbalil Ka'bah dilawan madhep Ka'bah asal dipikang tetap pokok istiqbalil Ka'bah tetap bil Qur'ani ta'alluq ing sabit bil Qur'ani kelawan Qur'an bikoli kelawan dari Gusti Allah Ta'ala rupane bikoli Qur'an ini sini bikoli rupane kelawan dari Gusti Allah Ta'ala bil Qur'an itu maksudnya bikoli Ta'ala fawalli wajhaka syatrul masjidil haram fawalli mongko madhepno sapa sira kanjeng Nabi wajhaka ing wajah sira syatrul masjidil haram ing arah-arahe masjidil haram ing Mekah mangane ketika niku wonten masjid sing Masjidul Qiblat masjid dua kiblat kalau disebut masjid itu karena kanjeng Nabi pas waktu sholat benar-benar ceritanya pas waktu sholat madhep Baitul Maqdis turun ayat madhep ning Ka'bah akhirnya pindah arah salatnya makanya disebut masjid kiblat nampak ini yang itu kan Nabi pas waktu sholat kalau sahabat madhep Baitul Maqdis terus turun ayat madhep Masjidil Haram akhirnya geser posisi menghadap Masjidil Haram makanya jadi sejarah di desa ini tempat yang bisa digawe sholat kanjeng Nabi ngoten niku akhirnya digawe masjid demi Masjidul Qiblat wamin bulan itu setengah saking nopo jenenge wamin bulan itu setengah saking naskubat syar'i bil ba'di nasbut takhiri utawi menangakan nilai memperbolehkan nilai bena sobi dalam antara poso wal fidyah lan bayar fidyah dhisik zaman awal-awal Islam poso Ramadan itu wajib tapi entuk nilai poso kena bayar fidyah kena sampai sing video ya mesti senang dia bukan mending bayar pitoli kelawan dawuh Gusti Allah Ta'ala tapi sekat berlaku itu faman syahidah minkum paman mengkau desakane waktu syahidah sing disakuman minkum sangi sira kabeh asyhadu ing hilal
Oh, ala ladina atas wong akeh yuti gunakan kuasa sapa aladina hueng napa jenenge hueng poso saum fidyatun utawi bayar fidyah. Fidyah napa ta'am miskin awet panganan wong miskin diganti diwujudi saumi kelawan wajib poso asal didikan tetep dikoli kelawan gawe Gusti Allah taala. Paman syaitan minggu syahr paliyasum. Paman nomor sapane syaitan saya sepaman minggu sangi sira kabeh asyhadu syahr bulan Ramadan. Hilale itu lho hilale. Hilale bulan Ramadan ketok yo paliyasum. Makanya bahasanya syahidah. Syahidah itu nak seni ru'yah. Makanya halus nek awake dhewe pendapat wong eno nganggone ru'yah moto ora ru'yah. Apa hitung-hitungan soal tapi bagaimana khilaf ulama ini ngomong kisah berapa jadi cara Muhammadiyah yang kisah disebut ulama juga enak sih menganggap cukup nganggo hisab asal hisab qat'i paman syahidah minkum paman utai siapa yang syahidah minkum syahr fal yasuma monggo becik ngesen apa poso sepeman kuing syahr masana sepeman kuing syahr asal ing syahr Ramadan atau hilal bulan Ramadan. Qaulu wa ma fi wa ma fi hadzal hukmi. Orang-orang yang dalam istilah hukum bahwa tani hadzal hukmi ujawaz nasibati syaribil ba'di. Menangi ganti apa? Dan ganti ini sebagai syariat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam silbati lawan syariat kang meneh li akhara ya Allah ini aneh meneh wa huwa jawazun nasibati syaribil ba'di li akhara iki mbok menawa kal akhir nonton mbok menawa ya sampe tanggal iki mari kula boleh aja supaya wingi nonton kok li akhara mbok menawi al akhir mbok menawi ba'du sing akhir. Syaratnya nasib mansur itu kan nasib itu datangnya lebih dalil nasib ya dalam mana Quran ya asbab nuzulin nasib itu lebih akhir dibanding mansur lahu ail ba'di terisi kedua sebagian aman sui kan dan ganti mutali penunjukan hubungan dikori min batin lawan dawe nadik min batin bertanya dawe min batin jadi lahu itu ta'alukin yang lapat batin kalau min batin ini nasib terisi cacat maksud ya tadi kang natraplo maksud intina aku ing dadi kacegahe napa jenenge kacegahe mansuh wa min taimin iku zaidatun zaidah pada nafi dalam sakusi nafi wa mu'jizatu kathiratun bulur minha kalamullahi mu'jizul bashar wa jinbi mi'rajin nabi kama rawahu wa barri'an li Aisyah mimma rawmau wa mu'jizatuhu ta'idura mu'jizate Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kathiratun kang akeh banget sampai mencoba soal isu sakmono kae mukjizat tok soal isu Nabi saking akeh barokah sampai wis soal isu dadi mencoba mukjizat kathiratun wis akeh. Karena kan kita saya ngerti, paling ngerti titik-titik ya. Kasih huruf biro-biro kan mencorong. Minha itu setengah saking mukjizat ini paling gede mukjizat kalamullah tadi Al-Qur'an. Mukjizat yang paling dianggap paling gede ya Al-Qur'an. Soalnya kok langgeng. Ya ini mukjizat kan kejadian selesai wis, ini kan. Tinggal jadi cerita, tapi Quran sampai sekarang jadi mukjizat. Kalamullah dari kalam Gusti Allah, mukjizul bashar kang ngapesaken manungsa. Dari sisi nopo? Tantangan Quran itu, mukjizat Quran itu ya termasuk keajaiban pembuktian kebenaran Quran itu termasuk. Tapi sing jelas itu tantangan Al-Quran kon nantang kabeh sapa sing iso kon gawe ayat sing padha karo Al-Qur'an, sak surat sing padha Al-Qur'an. Jadi surat sing paling titik kan inna atau telung ayatnya. Jadi nek jajal pancen iso
ditantang ning Quran gawe surat sing padha karo Al-Quran. Sisi sastrane, sisi kandungan maknane, sisi yang lainnya. Iku ora ana sing iso kayak bisik gak saiki ora sing iso nyanyi. Ana sing apa nyanyi tapi lucu jadi ini kan. Jadi lucu tok. Soalnya ra mungkin padha. Istimewane ra mungkin padha. Mukjizul basar kan ngapesaken menungso. Enak napa kok supaya lama. Kalau mal kadang ternyata Nabi itu dua ayat-ayat macam-macam. Karena penyanyi kanjeng Nabi. Gawe kanjeng Quran kan surat Al-Fil. Ingat, surat Al-Fil itu tanah itu. Alam tarakai keparok sudah bin ashabil. Afal alam tarakai kepala roh sudah bin ashabil fil. Enak fil kan. Enak surat apa? Fil apa sih? Gajah. Selama gawe surat apa ya? Sing banget itu surat kodok, enek surat nyamuk, enek. Supaya lucu malah jadi kebun binatang. Terus bahasanya juga indah. Terus apa cerita Al-Fil itu kan nonton sejarah apa? Sing hubungannya kalau kejadian istimewa waktu Abraham gempur nganggo pasukan fil iki kan. Jadi itu kan cerita apa jenenge? Bahkan Muslimah yang dua surat fil tandingan. Kontene al-fil mal-fil. Jadi tiru-tiru bahasanya pada tiru-tiru gitu kan. Lahu qurtun tawil, duwe takleng dawa kontene. Terus apa cerita ngoten niku kan dua wis ero iki kan. Wis ero nek apa lali itu. Sampai lah apa nek lali itu. Ajarannya terus di sisi mana, keindahan maknanya di mana. Orang iso wis pokoknya. Niku mukjizul basar nganti sakniki. Itu bukti kebenaran kanjeng Nabi. Soalnya tantangan kanjeng Nabi sejak dulu sampai saiki rayane sing iso dan gak bakal ana sing iso. Kon gawe surat sing padha karo Al-Qur'an. Wis tau sak surat sing paling minim ning Al-Qur'an tau ayat. Ora bakal iso. Wazim bini arajin Nabi itu ini mukjizat sing ulma. Wazim lan mantap sapa sira bini arajin Nabi. Kelawan nopo jenenge mi'raj Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mi'raj kama kaya keterangan rawal kang dipunriwayataken saka ulama ilmu. Kudu yakin Kanjeng Nabi ku mi'raj, kudu yakin. Kaya wong-wong napa sing pengen menyusupkan ning wong Islam pemikiran sing kacau. Jadi karepe wong Islam mau dijauhkan sama keyakinan-keyakinan sing ora masuk akal nek diadop mereka. Mereka ngiring wong Islam kan terus ronden putih. Wong barat sing ngoten niku pengen menjauhkan Islam dari inti-inti ajarannya, ing masa keyakinan kuwate. Yo muji-muji kan Nabi, Nabi memang hebat, pemimpin hebat, tokoh hebat, akhlaknya hebat, tokoh kemanusiaan yang hebat dan seterusnya. Tapi kalau dia dikirim kon ojo percaya bangsa mukjizat sing aneh-aneh itu. Ya wis ilang imane nek percaya bangsa ngoten niku mangke. Wazim bi mi'rajin Nabi. Mi'rajin Nabi kamarawa wa bari'an lan yakinono bersih siro li Aisyah kediri Sayyidah Aisyah mimma sanging perkara tujuan dituduh zina itu mau dibilang romo kang padha nuduh sapa wong ing kang padha nuduh sapa wong. Jadi Sayyidah Aisyah kan dituduh zina. Wa mukjizatu ta mukjizate mukjizate Gusti Kanjeng Nabi mimma sanging perkara wa kang ta mukjizat iku lita'yiti kanggo nguataken kanggo penguat minallah sanging Gusti Allah Ta'ala nubuwati penguat nubuwati maring kenabiane Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sawa niku padha uga kana utahe ento ana apa mukjizat apa mali ta'yit iku kita hati sertane atau sakwuse ngaku dadi nabi amla utawa ora mimma saking perkara tayyib
saudara kang metu apa ma minggu saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qabla nubuwati dan sadurunge kenabiane Kanjeng Nabi wa huwa utawi ma saudara qabla nubuwat iku aladir perkara misamakan dan arani apa aladir irhas balan asma irhas takyid sing terjadi sebelum nubuwat jenenge irhas ini busron di ayu-ayu di mendung kan belum dari Nabi waktu ning Syam ini irhas kasilotan ya jujukan apes ala akademi atas wong video polemik apa apa pun liputi ngitung sekabiane ngitung secara total pihak lawan mukjizat saking akeh Imam Sunan Abu Nu'aim itu dua kitab Dalailun Nubuwah bukti-bukti kenabian di bangsa kaya apa soal Islam tadi tapi ora cilik kaya kitab Qasais niku ulur aiwal bihatun dari sibro kang pertelo masyhur kang masyhur contohnya kan nabi ilmai kaya dene memberi banyu mimpi asabi saking antarane pira-pira krijine Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qaluhu minha min tilkal mujizat dari saking mengkono-kono mukjizat qalu kalamullah al-musamma kang denarani bil Qur'an lan Qur'an bahwa mengkotawi Al-Qur'an bahwa mengkotai Qur'an itu minal khariji saking perkara kang nulayani lil adati maring pengadatan alat dirupani adat alat dirupani mukjizat Qur'an itu mukjizat karena kan ono walati iku maklumakan kang wis den pinaweruan minaji saking agama minaji saking agama kaya kulo mongko kufur sapa mungkiru wong kang ingkar Al-Qur'an wong kang ingkar Al-Qur'an syahadat tapi kan percaya Qur'an kufur percaya ra iman syahadat itu bohong kalau tak percaya Al-Qur'an napa jenenge mukjizul basar minal ityane nyataning nekan saking kapesaken saking bisa nekakaken bimisli kelawan sepadane Al-Qur'an walau karena senajan ono sebab itu sebagian menungso dibanding lain sebagian kang meneh iku dohirun kang saling membantu pakar-pakar bahasa mengenai apa yang gawe saingan Al-Qur'an gak bakal iso kama kala kaya oleh dawuh Allah taala dan ini mujizat tantangan kul la in istama'atul insu wal jinnu kul dawuh sapa sira Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam la in istama'at yakti lamun dan kumpulakan apa insu menungso wal jinnu lan jin ala ayyatu ing atase yen to nekaaken sapa jin lan insu itu dimis dihadal Quran ing sepadane ikilah Quran sing madani Quran layatuna mongko ora bakal napa bisa nekaaken sapa insu wal jin dimis ing sepadane Al-Qur'an walau karena senajan ono sapa badhe sebagian insu wal jin ibadin maring sebagian kang menawi kudoyon kang nulungi bantu andaikan mereka berkumpul kongres, seminar atau sekongkolan gak bakal bisa wakol rumah wakol mau tahu lebih perkara wakol mau tahu lebih perkara ya kau kang tumibo koma bi kelawan kang tumibo ya kau kang tumibo bi kelawan ma apa ijazah ngapasaken iku salasu ayaten telu ayat surat sing paling pipi mutawaliyaten kang nuli-nuli aksori surat yang rupane luwih pipi luwih cendek-cendek surat minggu sanging Al-Qur'an jadi orang sadar itu juz telur ayat sing sebanding dengan Al-Qur'an hadza ifham hadza dulu makai Quran dari sisi nopo Quran dari sisi keramat kena nyuwuh jajal namanya ngarang-ngarang apa kena nyuwuh ora kan Quran itu istimewa kena di awasulan macam-macam dulu maknanya luas secara berkali-kali hadza ifham hadza pemimalan itu sanging perkara ayat itu kan muwatakan apa mak ala ijazihi ngatasi ijazi Al-Qur'an
Ijaz itu oleh ngapesakan Al-Quran. Artinya ngapesakan itu membuat mereka terbungkam, ora iso jawab tantangan Al-Quran itu. Anak kufar Quraisy, setune kufar Quraisy itu dulu padha nyono sapa wong Quraisy anal Quran yang disebut Quran itu sikrun. Jadi mantra-mantra sihir. Soalnya kok wong nek krungu bisa menikmati, bisa entuk hidayah. Wong Arab kan dulu wong Arab kan paham sastra Arab. Terus Quran ini jelas bukan buatan manusia, orang mungkin seindah ini. Akhirnya dulu ke Islam. Jadi nomor kan Islamnya perlu Quran kan, perlu adi baca Quran kan, perlu adi baca Quran. Masya Allah. Anal Quran sihir. Itu bukti. Artinya wong Quraisy menuduh Quran itu sihir. Itu bukti bahwa mereka kalah ora iso menjawab tantangan ini. Al-Quran kan nganggep sihir kan empat dunia rais sebagai kan bahasa mulan bodoh ngarani itu bukti bayi-bayi itu jadi berarti bukti bahwa Quran itu betul-betul membuat mereka tidak mampu menjawab tantangannya Al-Quran. Buktinya memulai isone ngomong Quran itu sihir. Panjang mampu kan dilakoni tantangan ini. Bahasa mulan bodoh ngarani soko Quraisy Muhammad dan yang Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di annahu gawan sebagai Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku sahirun, penyihir, tukang sihir. Qalu wazim. Ewa kaget lan yakin sapa sira iktikatan kan iktikat jajiman kang mantap. Ini roji Nabi bahwa mi'raji Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam minal Baitul Maqdisi saking Baitul Maqdis atau diwaca Muqaddas ngene diwaca loro Baitul Maqdis Baitul Muqaddas. Jadi diwaca Makkah bisa diwaca Bakkah. Nek ilas samawati maring nopo seluruh langit. Wa ila sidratil muntaha muli maring sidratil muntaha. Terus enggak meneh ilahai susah nuli itu maring panggonan seakan sapa Allah. Badaan usriyah ing dalam sangsi dan isra'akan dan lakoakan bunyi sapa Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Minal Masjidil Haram saking Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Kemarin Masjidil Aqsa. Yuri kan meruahkan sapa Allah ing Kanjeng Nabi fi dzalika ing dalam perun-perun Isra Mi'raj min ayatihi ing pira-pira ayate utawa ayat kuasane Gusti Allah. Innahu sedunia anak selain Gusti Allah, wa ya Allah iku asamu datang midangat al-basir tur datang midangat al-basir tur datang midangat ya Allah al-basir tur datang midangat kamarawaw min aslil hadis dan min aslil hadis wa tafsirilan nabat ini tafsir wasiarilan sejarah hadza aifam hadza wal isra'u tal isra itu sabidun kang tetap fil kitab lawan kitab kitab lawan dari kitab was-sunnah dan dari sunnah wa isma'il muslimin lan isma'i wong muslim sepakate wong muslim man utai saban wong kang karo ingkar sapa mandu ing isra kafar iki beda wong nek ingkar isra itu perjalanan apa horizontal antarane apa Masjidil Haram dan Masjidil Aqsa kafir tapi nek ingkar mi'raj niku gak sampai kafir paham perjalanan ke atas vertikal wal mi'raj utawi lepas ini wal mi'raj utawi mi'raj iku sabitun kang tetep bil hadisi
kelawan dalil hadis al-masyhur iki kan masyhur karena tingkatan dalile beda paham. Nek nyotone asline nyoto kabeh. Cuman iki sing siji diterangke Quran, sunnah, hadis yo iya, ijma yo iya. Sing siji dalile hadis. Makane napa jenenge? Gak sampai kabeh. Paman mongko desa panjenengan karo nikah sapa man. Bu ing Gusti Kanjeng Nabi, bu ing napa? Mi'raj niki. Iku fasikun kang fasik. Fasikun kang fasik. Kulo wabarian. Takdir tegese yakin masuk sira ing dan kelan yakini jaziman kang mantep. Baro'ata Aisyah ing Gusti Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Kulo li Aisyah, sapa Aisyah itu zaujin Nabi rupane garwane Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Binti Abu Bakrin kan dadi putrine Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Mimma ramau eko dawu tegese padha dalih sapa nas ing Sayyidah Aisyah bizina Aisyah kelawan zina Sayyidah Aisyah ma Sayyidina Sofwan serta Sayyidina Sofwan itu sahabat Ibnu Muqtal napa-napa niki wala sunya dan arani sama arani opo Al-Quran hadil hadisata ikilah apa ikilah kejadian apa tuduhan zina itu di hadis ifki kelawan aran hadis ifki cerita bohong hoax lah ifkun itu bohong cerita bohong hoax kala jauh sapa Allah taala innal ladzina sanu akeh jauh kang padha nekani sapa ladi jauh kang padha nekani sapa ladi bil istiqlalan goro nuduh zina iki mesti iki mesti goro nuduh zina saksa iku usbatun pantang mingkum saking sira kabeh la taksabu aja nyono sapa sira kabeh bu ing iki syaron ingkang ala lakum kediri sira kabeh. Jangan dikira hal itu buruk kalian. Artinya itu dari api kabeh dari api kejadian itu akan menjadi pelajaran besar kanggo awake dhewe. Bal dari utawi hadis iki iku khairun. Jadi dari sisi main iku khairun lebih bagus lakum kediri sira kabeh. Jadi pelajaran kejadian apapun kita ambil hikmah insyaallah dari api. Karena corona dan ini barang yang betul-betul jadilan tapi insyaallah itu dari api kan bukan Islam. Likulimriin itu tetap terjadi sampai siji minum saking usbah mau kami piwalse perkara piwalse amal kita sabarkan nglakoni sapa imriin kita sabarkan nglakoni sapa imriin bayane makna ismi nyatan dosani waladhi utawi wong awalakan nandani sapa ladhi ibro ing gedene ifkin dadi penggedene sumbere kebohongan iku sumbere sapa sumbere niku iki mangke pemimpin wong munafik ibro minhum saking musbah iku lalu tetep kedene alladhi adabun tasik alimun kang agung ai mu'dhamah tegese ing gede-gedene ifku ai mu'dhamah hadis gede-gedene hadisul ifki cerita bohong niku wa utawi alladhi iku ra'isul munafikin bose wong munafik Abdullah bin Ubay rupane Abdullah bin Ubay bin Salul Abdullah bin Ubay bin Salul fayubarri'aha mongko netepaken bersih ing Sayyidah Aisyah sapa Allah Gusti Allah. So, netepaken bersih Sayyidah Aisyah dengan cara menyebut bahwa cerita itu bohong. Berarti kan Sayyidah Aisyah bersih dari tuduhan itu. Warna kodalan jadi sepakat jadi tetap wali ijma ulama ibaratiha kelawan bersih Sayyidah Aisyah. Manutai sapane wong iku angkar ingkar sapa man. Manutai sapane wong iku angkar ingkar sapa man. Iku angkar ingkar sapa man faqat kafaro. Monggo teman-teman kufur sapa man. Kok ingkar tentang bersih Sayyidah Aisyah kufur deh. Quran wis jelas jelasnya
menipu hok, kok awake iki gak percaya menipu hok, berarti kufur. Nauzubillah. Man angkara faqad kafar. Teman-teman kufur sebuman. Teman-teman kufur sebuman. Berdiri Allah. Ya Rabbana atarafna bi anna asrafna wa annana ala asrafna fatub alaina taubatan fil wasilana awrati wa amini rawati wa ukir rabbi wa mauludina wa la'i wa ikhwani wa sahirin wa kulli bi mahabba aw jiratin aw subba wa muslimina ajma'in fadlan wa judan manna la bikisabi minna bil mustawa rasulullah bi kulli suli sallallahu wa sallam rabbi alaihi wa alihi wa sahbihi adada tasyifuti walhamdulillah Muhammadun basyarun al-basyarun berbuatan yakuti bainama Muhammadun basyarun al-basyarun berbuatan yakuti bainama Hajar Muhammadun basyarun al-basyarun berbuatan yakuti bainama